wayang edan wayang jut Sing marai jane dunyo, Bing. Angger lek iku ditumpak orang ketemu iki.
Balik. Cok. Yang metune kadang. Mbak Mary, anak sing nyeluk. Anaknya nyusul arep nyangkon ke tuku es. Makasih cantik ya Allah. Bocah soleh. Ayo sini dong kenang enak iso nih. Bolot ngomong makasih. Bareng sering jadi gangguan aja. Bolot. Mer, gue masalah pribadi jangan dibawa-bawa ya. Lot. Boleh. Jadi pertanyaan satu. Apa bojomu yang sinang omah? Ora. Nang ndi? Digondol. Oh. Sing nyontok takon ring kowe. Takon apa Mbak Mary? Kepriven. Sing ngewulane gemati sapa? Sing kaya dia apa mandi sing kaya kae. Ya. Wong aku wis ngomong jajane telu. Bisane. Wong aku rasane yen padha bae iki. Mer. Mending si susu palsu daripada aku. Hei. Gih. Susu palsu ponco lah kayak gitu ya. Iya. Punya aku udah asli. Asli ganjel. Mer. Hah? Aku kan wingi wis ngerti. Heeh. Ngomongnya kayak wingi terus dioperasi. Siapa? Terus dioperasi. Siapa? Anu apa nih dioperasi? Operasi plastik. Nah. Anu bola. Nggih, ngapunten nggih ngiras-ngirus. Niki wonten pamundutan saking Taiwan, Mbak Alin. Nggih nyuwun ninggal katresnan. Mangke wonten jarum-jarum wonten bojo loro. Apa cok? Takon bingung apa cok?